Kang Semar mangun di wongso napioni bali niro Semar genten dawun dur nimbali reang jomblo dur ayo podo gage derek no aku Kakang Semar lah menoniku kerso tindak pundi nyuwun kula dereaken kalih kasih menawa jomblo niki nggih ten pundi den ayo podo bali menyang ing pertapan Wokerah tahu Kakang Semar dawek kula dereaken kalih kasih menawa jomblo niki nggih monggo ndoro kula dereaken kalih Mankerama ndoro iya menawa kaya mangkono Kakang Semar mangun diwangsa sejajal ayo padha bali menyang ing Dempok pertapan Wokerah tahu Kakang Semar Raden Taranggono ingkang nilaraken candi Saptoarga sumedya dhateng ing pertapan Wokerah tahu saya dangu saya tebih saya dangu saya tebih lampai Taranggono onjotan kancik wonten sukuning minang sroyo papakan lawan ingkang roko Raden Narayana piyu aturaken sungkem bekti kula mugi konjuk wonten ngersanipun Kakang Narayana
Oh, yo tak tompo dek Taranggono. Ora liwat pangestawane pun kakang enggal ditampanano yayi. Inggih, sewu kapundi peran. Kula ngaturaken sungkem bekti kula ndara. Iya ya tak tompo Kakang Semar. Kula nggih sami kaliman kirama ngaturaken sungkem bekti kula ndara. Iya ya tak tompo jomblo. Adi Taranggana wonten dawuh Kakang nimbali wontenipun ingkang rayi Taranggana peran. Para iki arep menyang ndi yayi? Kula badhe dateng ing pertapan Wukerah tau peran. Taranggana, inggih. Apa bener lik rikala semana para iki tau meguru nang gempok pertapan Kutha Runggu? Meguru nang Begawan Padmanaba yayi. Inggih. Rikala semanten ingkang rayi Taranggana natos meguru dateng ing dempok pertapan Kutha Runggu. Meguru dateng Rama Begawan Padmanaba peran. Oh, iya. Dadi para tau meguru nang Begawan Padmanaba. Pun Kakang ya tau meguru nang Begawan Padmanaba. Para murite Begawan Padmanaba pun Kakang ya siswane Begawan Padmanaba. Luguning pun Kakang iki mang doleki para dik, doleki para. Inggih wonten kersa menapa perang? Aku kepingin dadar klungetaku anggonku meguru nang Rama Reksi Begawan Padmanaba. Mula sliramu tak doleki ku tak ajak gladen perang. Tak ajak padha-padha dadar klungetane dhewe-dhewe lamparan padha-padha murite Begawan Padmanaba. Ingkang rayi boten saged ngelampahi perang menawi kedah Pancakara utawi gladen perang kalian Kakang Narayana perang. Pun Kakang ora percaya. Pun Kakang ora percaya nek para tau dadi murite Begawan Padmanaba sing dadi bukti para ora gelem tak ajak gladen perang. Tur kaping pindhone ana ndi critane? Putrane Pandhu menang karo putrane Basudewa. Apa ana critane putrane Pandhu menang karo Rama, Rama Basudewa? Ana bocah ingkang sumyang-sumyang cocok bang mawi ngowing. Lerno Tiogrongo. Tak jabel basaku Narayana. Sliramu ngundhamana wong tuaku sing ora ana. Ngundhamana Rama Pandhu kang wis suwargi. Iya. Apa Narayana njaluk mati merga Taranggana? Apa Taranggana sing mati merga Narayana? Ladyalah Taranggana ya iku sing tak karepno mati merga Narayana. Oh.
Tanjung tembak tanting saben jeprete kulit tosing balung Narayana klawan ingkang rayi taranggono kaya-kaya mboten tansah ungkap Narayana padha-padha murite Begawan Padmanaba taranggono muriting Begawan Padmanaba Narayana ya siswane Begawan Padmanaba sanalika Narayana ngarapal aji Wikrama rampung pengerapaling Narayana gobek mangi wong gobek mangen ical sipating Narayana gersang panon bawa kawan dagingi para tamtu ancur mumur taranggono binuncang dawa ing pertiwi ngadeg nyet ngerapal aji tiwi kromo taranggono rampung pengerapali girik-girik ical sipating taranggono gersang panon kencono Thank you.
Jumbel dato sawiji Narayana kelawan Tarangga ngantos datengaken kagiri-giri kagoro-goro peteng dedet lalimengan jejumput terung tocak jololindi oba gunung pragempo jagat etan ngakak jagat kulon kaya den bandul kaya den iun kaya membato jagat kawero sinten ingkang medal saking guwa garbaning Raden Narayana Begawan Padmanaba sumedya angrarapih ingkang samya andon Pancakara. Tarangono, wonten dawuh Rama nimbali putra penjenengan menapa menika Narayana. Tarangono, inggih wonten dawuh Rama nimbali ingkang putra Tarangono sliramu iki dulur luna sliramu iki dulur nganti gumbel dadi sawiji tapi sing duweni keluputan iki luguning muridku Narayana sliramu murid ora tuhu bekti karo guru murid ora tuhu bekti karo sudarma nganti sliramu gumbel dadi siji karo adikmu Tarangono sliramu iki dulur nah dulur Tarangono wonten dawuh Rama nimbali ingkang putra Tarangono Rama masih keluputan iki dumunung ana kakangmu Narayana tapi sliramu wong anom iku ora kena waru dulur tuwa ayo njaluk pangapura karo kakangmu Narayana inggih Rama kakang ingkang rayi Tarangono kula ngaturaken agungipun pangapunten kakang Narayana aduh iya de ana kluputane pun kakang ya njaluk pangapura ya adi ana luputing pun kakang jaluk pangapura ya Dik. Inggih sami-sami. Kakang
Narayana wonten dawuh Rama. Taranggana inggih inggih wonten dawuh Rama. Iki dina sliramu ya nak. Sekarone kudu mitulungi. Mitulungi putri Mandaraka. Putraning Prabu Salyapati ni Dewi Wara Erawati kang wektu dina iki kacidra karo Ratu Tirta Kadhasat, kacidra karo Prabu Dityakala Pancatnyana kaboyong menyang ing Tirta Kadhasat. Mula wektu dene iki tulungana ya nak, tulungana ni Dewi Wara Erawati sing dicidra karo Ratu Baya Dityakala Pancatnyana. Oh inggih ngestakaken dawuh Rama. Inggih ngestakaken dawuh Rama. Menawa kaya mangkono pun bapa tak nyawiji ana guwa garbamu kunu, sawise kaya padha mangkat menyang ing Tirta Kadhasat Narayana. Begawan Patmanaba manjing dateng gua garbaning Narayana. Narayana Taranggana mangkat dateng ing Tirta Kadhasat Riyo. Kancik wonten alun-alun Tirta Kadhasat papangken Dityakala Pancatnyana.
anggo dhisik. Enak anggon kono alun-alun tirta kadhasar. Iki ana satriya sing bagus rupane teko kene. Prabawane nganti kaya bisa nyuremno Dewangkara. Satriya, aku melu takon sapa kang dadi asmamu saka ngendi mijil negaramu. Iya. Menawa sliramu durung edep karo aku. Aku putra Pertapan Wukirah Pau. Putrane Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa. Aku Raden Taranggono. Wah, Taranggono. Iya, aku Taranggono. Apa sliramu iki Ratu Baya? Ratu Tirta Kadhasat Dikya Kala Pancatnyana. Wah, ora nganggo luput semendang kang pinarasa sra. Aku Ratu Tirta Kadhasat Dikya Kala Pancatnyana. Balekno Mbak Ayuku ni Dewi Wara Erowati kang kok cidra saka ing kraton Mandaraka. Ora kok balekno bisa uga tak longgo. Waduh. Wah. Daranggono ora nganggo tedeng aling-aling. Ora ana sing nyidra Wara Erowati kajaba sliraku Dik Iya Kala Pancatnyana. Sliramu bisa njaluk Wara Erowati manawa bisa nglangkai bangkening Iya Kala Pancatnyana keturutan mati mergo aku Pancatnyana. Rayi panjenengan Taranggono. Waduh. Kaya-kaya ora cukup para. Ora cukup mungsuh karo Kala Pancatnyana. Nanging ingkang rayi Taranggono teksih wantun beran. Dek dina kapan para ora wani ku dek dina kapan. Tapi para ga iso ngalahno Kala Pancatnyana. Ratu Bajul iku para ora iso ngalahno. Lah iki nek netepno jimat panca kaki
orang sing ngalano dikya kala pancat nyono kejaba Kakang Kakrasana. Kakang Baladewa. Kang wektu dina iki mertapa ana puncak ing Sunya Pringga. Mundur apa? Tak tekak nih Kakang Kakrasana lantaran daya aji pameling. Mundur tak tekak nih Kakang Kakrasana. Narayana sumedya ngrapal aji pameling katujuaken dhateng ingkang Raka Kakrasana ingkang medal menika mertapa wonten ing puncaking Sunya Pringga tumanjaning aji pameling sinten ingkang mlumpat saking puncaking gunung Sunya Pringga ingkang Raka Sang Kakrasana. Narayana bi ora nekakno pun Kakang bi lantaran aji pameling gak ngono ana apa Dik Narayana. Aduh Kakang, wedal nika wonten jejibahan, wonten jejibahan ingkang kedadipun ayahi kalian Kakang Kakrasana. Lah ganjaranipun menika langkung ageng katimbang Kakang Kakrasana mertapa wonten puncaking Sunya Pringga. Gak ngono bi iku ana cecipan apa Dik, ana pakaryan apa no? Wedal nika putranipun paman Salyapati ni Dewi Wara Erawati kacidra kalian Ratu Baya Ratu Tirta Kadhasat Prabu Dikya Kala Pancat Nyono. Lah menawi panjenengan menika saged nyampurnakno patinipun Kala Pancat Nyono, Kakang Kakrasana badhe nerami geganjaran saking Paman Salyapati. Ya ngono. Bi Kala Pancat Nyono iku ana ndi Dik? Kalau pantat nyono ana ndi? Tak oprot-oprote bi karo kaki tenggolo. Lah menika ngaten. Taranggana inggih nimbali wontenipun ingkang rayi Taranggana perang. Ta iki perang iki ditata. Dideleki pengapesane kalau pantat nyono. Kakang Kakrasana panjenengan ngliga Kyai Kaki Tenggolo. Panjenengan ngliga Kyai Kaki Tenggolo. Lah ingkang mengsah menika mangke Adi Taranggana. Tegesing para perang undur-undur. Mlayu.
menawa poro ketemu karo karo kalau pancat nyono poro melayu ditututi karo kalau pancat nyono engge lah menawa mengko wis ditututi kakang kok rasana supados amping-amping wonten ing wit wringin kurung amping-amping ngalap lenane Ratu Tirta kadhasat kala pancat nyono. Dadi nek para kok melayu liwat ana nggoning wringin kurung kono. Kakang kok rasana ana kono. Lah mangke menawi kala pancat nyono bojong Adi Taranggana panjenengan tapaki jimat kaki tenggol. Anek kaya ngono. Pikaryo slamet. Kala pancat nyono kok rasana musuh modal-modal wadukmu ngono. Taranggana ingkang lumajar kekapanan den bojong kelawan kala pancat nyono lenane kala pancat nyono sundep kaki tenggolo dodo bedah botol tembus mlikat ngeblak dikya wilapat wadukmu kala pancat nyono ya sida mati bi tak tapaki kayai kaki tenggolo menawa nyata bener sliramu wijiling bi jalma silungit liliro tanding ana bi kokrasana menawa sliramu ora bisa nglilir bi amis getihmu ana tirta kadhasat kene Yeah.
jagat yang binatoro ora ana kang gawe patine dik iya kala pancat nyono kejaba kakang Kakrasana kakang Kakrasana adi taranggana kakang Semar mangundi wangsa Mbak Ayuni Dewi para Erawati anek kaya ngono padha ninggalno Tirta kadhasat monggo boyong dateng ing Mandaraka kakang yang binatoro ora ana sing gawe patine dik ya kala pancat nyono kejaba putraku Kakrasana ya Baladewa mula wektu dina iki sineksenan genter pater Kakrasana sliramu tak temokno karo putriku ni Dewi Wara Erawati nak Kakrasana purna ning carita sedalu Kengang winastanan sedalu natas lampan Kakrasana krama kelawani Dewi Wara Erawati dauping Kakrasana kelawan Erawati para dewa ndawaken gondeng kang tarum-tarum dhateng ing bumi Mandaraka semanten ugi ingkang kagungan kajat kedawan gondeng kang wangi-wangi saking swarga luka ingkang kagungan kajat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa slamet sak keluarga sedaya dauping Raden Kakrasana klawani Dewi Wara Erawati Mandaraka rinentan wahyu toya pertanda Andrawina bujana ana panutup tancep kayon wonten ing geting negari Mandaraka Thank you.
oleh Venus Foto dan Video Syuting Mojokerto.